pasa kristiani panglimbang 5 menit kapethike isa so kanjel Markus bab 2 ayat 18 tekan ayat 22 disa mawacara negara mawatata mangkono paribasan kang gambarake anane makna lan tata kang beda-beda kalebu prakara bab bos. Ana wong utawa sekelompok wong nanakake poso kanggo nggayuh aji Jaya Kawijayan. Saenggo sa lebar poso bisa dadi wong kang dugdeng tan tedhes tapak paluning pandhi tinatah mendad jinoro menter. Ana uga wong nindakake poso kanggo nodi sepiro kekuatane ngawak saenggo bisa diiringi kanca lan mungsuh. Trabu dalam Gusti ngastapi wulang sacara mligi bab pos. Mula saka iku, para penderit dalam Gusti ora perlu elaak elu jroning nindakake pos. Mangsuli pitakone wong-wong kang padha miterang bab ora pasane para murid dalam Gusti. Gusti Yesus paring wangsulan menggene. Opo iya, para pengiring pinangan ten dikon pos, Slagine pangantene isih ana papan pangantenan. Sasuwene isih ngombyongi pinanganten, para pangombyong ora bisa dikon poso. Nanging mengkora rak ana mangsani, pinanganten diboyong. Lah ing kono bakal padha poso apa mangsani. Kanthi tembung samudana, Gusti Yesus nggambarake panjenengane minangka sang pinanganten. Sakmongso ngombyongi panjenengane yo sang pinanganten para murid ora perlu posok ananging mengkui kalau Sri Yesus kaboyong saka sattengahing para murid kandicara kang ora kabaayangake para murid mau lagi bakal padha posok mangsa kang ora bisa kabaangake mau ora liya ya iku mangsa sangsara dalam Sri Yesus masrae jiwararaga minangka kurban pambirating dusok Eng kono para murid lagi padha ngrasakake sedih, kekeslan, grantes, ngrasakake kahanani bapa gurune kang ora mantra-mantra manungsa druning kasangsaran sarani. Dine prastawa kabayone pinanganten yaiku prastawa mikra delem Gusti Yesus menyang swarga sakwise nandhang sansara nebus dosa manungsa. Dadi tumrap para murid dalem Gusti, poso ngemut tegas iki. Sepisan mujudake kupiya sabilo sarasa marang panandanging sang guru demi kaslametane manungso, uga marang panandang lan kasangsaraning pepado kapindhu poso uga dadi srana nyawijakake panandang lan kasangsaraning urip marang panandang lan kasangsaran dalam Gusti sang guru Pasa uga mujudake olah rohani kanggo nglenggona kasekengan lan dosa-dosa kang ndadakake Gusti Yesus sang guru nandhang sangsara ing go sidosinalip. Katelu, pasa mujudake sarana kanggo gladi ugahari amrih bisa tansah urip selaras karo karsa dalem Gusti. Para sutresna PLM Kinasih kanthi nyawiji druning pasaman suci, awake dhewe kudu nyarake pemahaman lan tata cara nindakake poso. Wis dudu mangsane ni meneh nindakake poso kanggo gayuh aji Jaya Kawijayan. Dudu mangsane ni meneh nindakake poso kanggo nggayuh pambombong lan pangalembanane liyan. Dene sakumpama saksiwene iki durung nate nindakake poso, ayu padha miwiti poso kanthi migunakake kantong kang anyar. panemu, pola pikir lan tatacara Kristiani. Saiki Ayo padhamunjuk. Kunyiing aswa dalam yang Ramo, sayang so putra duwin yang roh Suji Amin. Cemening Allahlah ingkang biradosan ing jagad, nyuwun kawelasan. Cemening alah ingkang biradosaning jagad nyuwun kawelasan. ing Allah ingkang biradosan ning jagad, nyuwun katen berman. Mukil nurno yang mo yang putra duwin yang Ro suji, kados sing mulabuka samika sarta ing salami laminipun. Amin, konjeng asma dalam yang Ramo, soang putra, duwin yang Ro suji Amin.